kanggo bercinta karo kita. Berarti awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dek awak dhewe malam hari ini. Piye bapake yang ngersake ngunjuk apa? Teh, kopi apa susu? Aku ki wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu ya. Teh, kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Gitu. Umpamane nganggo buah-buahan iki ya padha wae. Umpamane jeruk iku. Terus blimbing iku. Lho, sendene ngakon apel. Apel mau. Kapeta. Beda, wong jeruk-jeruk kan resik iku. Jeruk iku. Apel mau. Apel ni. Apa tak kok rawani? Aku ki wong sugih, kepengin sate kari ngawe, kepengin sego kari obo, kepengin wedang kari ngundang, kepengin susu kari mencu. Kowe mah kok kari mencu? Jane sing tak pengen ki namung sing tunggal. Apa? Emek-mek sing joto. Apa? Emek-mek sing joto. Ngemek-mek sing joto, senjata. Oh, ngono. Ala ra delok ngono lho. Nyilih dela ya. Delok. Senjataku kena aku ora bubuk angel dijupuk. Oh Mbak Mali yo kek matur nesane para warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera katur. Wah, yaine kata sanget ingkang rawuh matur sembahun. Masda. Nggih. Nggih. Niki kalih anak kula loro. Oh nggih. Ndak ingin sing dijak gur siji, saiki anake loro pisan dijak. Anake kok apik-apik to mangsaku. Bapakne. Kandhani yo. Awake dhewe rak nganti ro ngerti mboke sing endi ya. Ha iya, jane iki padha mbok weruh to, Pak. Ya, mestine do gumun wong bapakne morak-marik kok anake ayu. Lah ya mentekne lengkungi jami mbokmu kuwi do meteng 3 sasi. Tadi wis uduwine Mbah Waloyo tadi yo. Wah, lah yo anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sama. Nah, sangang sasi sik umah 6 sasi ku ora lumus. Wah, kok yo mikir, kowe iki anakku tak gemateni kok lek dosane kono eko. Wingi tak jak siji gandeng omah ora nang-nang yo tak jak. Nggih. Anake yo meng ngopo to timbangane madang omah ayo aku. Tak ing omah rang liwet ngono yo, Pak. Are apa sing diliwet wong ora ana kok nggih. Kula nuwun ingkang bakan guyub rukun Bagas Waras. Nggih. Iki acarane ana apa mbok cek anu Mas Da rayangan. Lah iya apa pucak kok ngene. Ya kon juratos iki bersih dusun utawa rasul to merdi. Lah ngono nek wayangan iki ya dong aku. Iya. Wayangan Limbuan jam 10 lekas. Iki malah suarane wis ngungkuli tempe bengok atose. Lah ngopo Mbah? Lho, suarane sinten? Lah kuwi mau ora ora kaya watu atose kaya tempe bengok. Lah tempe bengok kok atos? Apa atos ya? Empuk ya, tempe bengok ki empuk lho, Mbah. Lho, mbane watu ki atos tempe bengok. Oh. Sebabe apa? Lho, wingi nek ki gugur gunung to gotong royong. Terus ana tuku watu. Grucak grujuk no, terus Pak Lurah muni iki watu ngendi empuk-empuk kok ngene iki. Lah Pak Lurah mampir angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok kok atos semen to. Lah atos tempe bengok. Oh ya beda ya. Beda Mbah. Atos tempe bengok karo watune. Njur salaman. Nah iya. Niki Elisa. Nggih, iki apa aku suwe banget ora ketemu Mbak Elisa. Lah wis suwe ya. Heeh. Lah iya. Aku sing bapakne pengen langrang kepenuk anu kepenuk. Kepeto. Lho iki munine iki beda. Beda kepiye? Iki mbokne rak saka kono. Heeh. Nek iki luar Jawa nek iki gur saka kene. Iki blasteran. Blasteran antarane Siono karo wono ngendi jenenge Medan. Medan. Dadi omongane iki muni bengkel ya bengkel. Muni lah iki wis tau nunggu ning apotek to.
Terus mbok niki, heeh mbok niki kowe. Mbok niki iki rak jenenge Kemi. Lah. Kemi lagi reti jenenge Kemi. Terus diundang karo iki kowe esuk lho Ibu Kemi. Ibu Kemi. Wanti resik wong iki meneng wae mbok niki kuwi. Barang, lho kok saya enggak dipanggil-panggil? Lah itu tadi saya bilang Kemi, nama saya Kemi. Ngono gitu. Iya. Muni Kemi lak ra iso kok. Ra iso. Ya ngerti kok Kemi kok. Ya piyayi luar Jawa ya ngono ngendi-ngendi. Ayu-ayune anakku tenan. Iya. Sing iki wingi arep dipek kantor pos wae ora taneke kon. Kadipek. Ya toh wong-wong kok kon rabi karo kantor pos lho. Tegese pegawe kantor pos lho. Kok ndak anak-anak amplop. Lujeng dalu Mbak Elisa. Nggih, lujeng dalu Mas Jam. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Nggih sae nggih. Nggih. Panjenengan nggih wayangan ten Semarang, kula ning Semarang ning yo ora petuk yo. Petruk. Petruk, Dek. Dewe-dewe. Kok tegese beda petuk karo petruk iki beda. Ora apa-apa, mulane nek ngomong karo kuwi wong waras wis iso dadi kentir lho. Lah yo piye to mbakku lho tak kawe Jawa sa iso-isone to Pak. Ning jenengan ning ngajari wis tenanan tenan. Lah kowe muni kepet kowe beda kok. Dadi apa? Lah ya kon ngomong. Lah ya tak goleki lho Mbak. Nek yo saiki lagi mosone panas-panase to. Pak kabeh kepete ngene. Aku jaluke. Eh aja ngono. Nek ning kene artine beda ya. Nek kepet ki nggo tipas-tipas ning nek apa kuwi mau? Kepet. Kowe iki apa Mbak? Ya podo keke PPTT kepet. Iki wis tau ana wong kesumuken ngono kuwi golek kaya ngono kuwi ora sida madang kok wong. Lah iya wong ya kelingan kok ya. Ya kelingan ki pas angin kuwi mau. Sangen ya wis dimaklumi piyayi kene ki wis pirsa. Dimaklumano kene dinetralisir ya jijiki banget. Ya ora apa-apa. Nggih ora apa-apa wis sarane. Ya Pak. Ya Mbak Ut ya wis maklum wis kulino ben dinane kete puru aku kok. Ya. Kowe iki wis ndek pacar urung. Duwe urung, Dik. Urung. Lah pacare Wedi e, Pak. Heh. Tak undang pacare kene wis sido seneng aku ra, malah mlayu e, Pak. Pacare Wedi seneng nglilipi. Wedi. Heeh. Malah pacarmu nek wedi sak trek sisan. Engko le mu aneh-aneh wedi. Wedi. Kayak gue ya wis arep dibojo purung, Dok. Kowe iki wis gedhe lho. Kula to, Pak. Lah dereng enten sing purung. Kula. Le rak ngono. Nek ngono ya ngene, Dok. Wong aku ki ya bapakmu. Kowe nunggu sesuk bapakmu nek wis rabi. Dadi pak ana sing disungkemi sesuk kuwi ya. Nggih. Bapakne dhewe iki dudu. Dudu. Dudu ya. Nek anggere aku nakoke randha kono ki agek tak tembung ngono setruk. Agek tak tembung ngono semaput. Malah sprene iki kepiye ngono aku ra sida mlane kowe ora sah rabi wong loro gek wong telu nang omah wae. Ya, kayak ngapa? Malahane iso ngapa tong? Ya ora, anak loro iki pancen tak gemateni siji tak tokoke klambi ya kabeh tak tokoke. Ya lah iki anyare bapakne pas ke. Lha iku jahit iki mongko iki lek tuku nang awul-awul jan iku guran. Berarti murah ya, Pak? Ya ora, wong sekilo 30 kok. Iki penonton tembus 8,4 ribu. Luar biasa. Yang ada di rumah ini 8 ribu. 8,4 ribu. 8,4. Yang di YouTube. Kurang sing neng rawuh sing ini. Karo iki jane wis tekan 10 ribu Mas Yusuf. Cuman ono sing kembulan, ono sing ora di HP, ora di kuota, gak nonton karo gone HP neng kancane. Nonton bareng. HP siji iki dikembul wong 15. Lah poketo. Lah nganggo layar gede. Layar gede. Nek kon angkringan kae ya biasane wong 15 barang. Iya. Nggih, niki caos panglipur mbok beli wonten pamunut anu pamundutan. Pamundutan. Pamunut. Iki wau nggih enten sing sesideman saking Pak Gadot Purnomo niki enten cakepane di Cepeng riyen Mbak Elisa di simpen dulu engko ndak hilang. Terus iki ana disimpen bae. Heeh. Disimpen tok to. Ana nawone saka Selamat mamel, malam kok mamel. Selamat malam Mas Dan, minta lagu Sideman dari Kru Sate Semoro Jajar 2 yang dikepek. Wonjih.
bakule sate, juragane sate. Salam-salam buat penggemar Mazda, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Amin. Juga doane Kyai Kada. Nggih. Kru sate Semoro Jajar 02 semoga sehat selalu, semangat sak teruse. Amin. Nggih, matur sembah. Penggemar lagu Sesi Deman ternyata wah. Wah gue. Wah lagi ngetren. Aku bareng kelingan sate wis tau keloro-loro aku. Keloro-loro piye, Mbak? Gur sate kok marai keloro-loro. Nah, nang pasar wong dodol sate sapi karo wedhus kita satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlebet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Piye lah le takon ki ngono kuwi lho. Ngono kuwi ya, Pak. Sejakmu piye? Dire, aku ya ngono. Maksudnya ki satene ki sate sapi apa wedhus ngono lho. Lah ya ora ngono kuwi kok. Pancen pasar ki cok ngewuhke lho. Ngewuhke piye? Ya dodol kopat tahu kuwi aku nembung tumbas kopat tahune yo. Pedes mboten, Pak. Mangan kowe urung mbok aku ya ngono. Takoni. Kowe ki maksude ki pira lomboke ngono kok? Lha lek takon meng muni pedes mboten, Pak. Mangan kowe urung mbok aku. Kon pendapat ya. Bakule malah judhek nek ditukoni sampean iki. Andane aku wis judhek kok lek tuku yo nan. Ya wis ora apa-apa. Tuku bakmi yo gur muring-muring aku. Lah kepiye, Mbak? Bat apa? Lah aku tumbat bakmine nggih. Wah, kon. Pitike nganti mbuat mabit kowe. Wah, iwake akeh iki aku ngono. Bareng tak pangan iki kepethuk iwak sitok kowe ora iwak. Terus aku, Pak, lah kok ora nang iwake to iki? Lah nek kepengin iwak ya sate aja bakmi ngono sae. Untuk sanane bakmi kok kon campur iwak. Bakmine ora kleru. Terane pitike iki gur disondroli dua-dua. Mula tak jenengke mi sondol kono. Tambah 8,6 wis. Lah iya barang aku metu tambah. Ayo penggemare bapake. Soalnya putuku 18 nonton. Iki jeneng nek penggemare Mbak Elisa ki elover ya. Ya elover. Lah nek penggemare sampean opo? Apa ya waloyer. Waler. Nek nggon aku mung bola waluyo. Oh. Dewe. Bolo waluyo sale waluyo ki jeneng ki toto asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh senjata sing paling ampuh kena kanggo wanung utawa srawuh apa meneh ning ngarepe Pak Dukuh kudu ngaku sing utuh njaluk KTP nek ora bener iso dadi kisruh. Bener-bener iya pinter men apike waluyo ki slamet ya Mbah ya waluyo ki wah ki wayah lu ki luar yo ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sluman slumun slamet slamet gene ndak iki gejlung opo lah ketene alangan pokoke anu Mbah bolo waluyo ki isine jenenge Widodo Yuwono Raharjo Slamet Lestari pokoke sing Basuki Rahayu Rahayu pokoke sedulurku ki bangsa sing kepethak kepethak kepenak-kepenak kepethak. Niki wau dipinangkani. Sik pendirien Mazda. Sesi Deman. Sesi Deman. Nggih. Wong loro do kembulan. Ayo. Bawane niki sesuai ini apa gimana? Iya itu. Oh iya. Iya itu kan ada cekepannya oh, ya. Oh, pun didamelke cekepan. Cekep. Emang ono duite iki jare 200 kanggo Mbak Elisa OA kok. Oh, ada. 100 kanggo Cange. Heeh, 100 kan ongkos kirim. Kok nganggo ongkir barang ya. Sini, Mbak. Kenggo wong loro ya, Mbak Iya, sak kamat-kamat. Anggitanipun sinten menika? Sak kamat-kamat itu. Nya, Nak. Gandeng ngene ya. Piye, Mbak? Ya yes, nyoh ndak dirembukan wong akeh. Gandeng ki mah aku nunut, Bapak. Oh, ngono ta. Iki jali bensin ya? Heeh. Ya wis timbangan kodho mbaten kodho tagu ngopo ya. Wis. Ya Allah, tak kira ki ora doyan duit lho. Wis nunggu asline. Nunggu aja esok-esok nak kepengen duit tak ijolnya neng pom oh darah aku naik kon ngenteni wah lah ya ora tenang ya jadi kipas angin diwawas rian nggih saking Gatot Purnama nyuwun lelagon Sesi Deman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijoto Sesi Deman. Oh nggih. Berarti sing nano nano iku ya. Ora kaya biasane ya. Ya coba-coba lah. Dicoba wae engko nek gegeden dibalekke. Ewange oleh ngono. Kaya jajal klambi. Nek klambi nek jeronan ra iso ngono ra.
Nek jeneng rasane iso pelek iki nek jajak. Suara ning wiraga. Seni lati orang ngono senggakane we beda aku cakepan dhewe coba ndelak Bang wedan cae napa ni Pak ngene Pak digo ora ame iki ngangge mek to Pak nggih mek cedake no ha we Pak Pardi suarane apik ning mek iki ora dianggep kowe iki kadang lambenane kene mek nang ora pati seneng karo mek wedan cae malu balenono kok ndak diombe ku Pak wetang jahe tingko tola angin wong wis duwe dhewe kok isi kepengen ojo bate ngemu tegas iki senggane we menging kok menging piye Mbak wetang jahe tingko tola angin wong duwe dhewe kok yo isi kepengen aja batin nyindir bapak kok nyindir bapak ayo sama ini anak urung sing liyane klepret-klepretan ini gak anakmu kabeh Pak klepret-klepret gak tahu aku suaramu ini wis pun so bedroma kok semua wasana kulaka senengi kreasi ini anyar-anyar lah okay. Iya kok iya ini ngepek ya pena ngepek apa sih mau ya iya itu manuk manyar manuk apa Pak? Dawa buntute manuk manyar mana ya? Barang oleh saya nganyar aja lali buntute aja lali sing tuwa panyuk manuk anyar buntute dawa barang oleh sing anyar aja lali sing tuwa padha karo ya kok gek ana parikan ngene kuwi mesti kok piye jeruk bali kandel kulite terus menyangkeli ngombah sikile beda ndek iki udu kuwi ya gunemane iki apa jenenge banyolane iki mencela-mencele wingi kuwi saiki kuwi ya deh tan ganti udah Yeah.
apane senggane. Wah, beda ya kerong nek telu ya apa ya. Beda karo mbahku biyen nek senggane anggar karo duduh ki Asmarandana ki campur sinom, campur pocong. Gak gua anggar anake ning ngarepe ngali ya gebacuk. Ya. Beprayan sasi kadang ora cocok iki. Lah piye ta? Gawe lawang kayune jati dadi dalang sing sregep ngaji. Lah moko ngajine mbeng iki dalang terus lah piye kulo. Sing penting kon burine, Pak. Aja seneng rapi kuwi lho sing dituju. Ya ora, Pak. Ya nek seneng tok ora apa-apa ning nek nglakoni ora. Aku iki moso bisa maca wae ora kok dadi kon aku nek gambar garek, gambar cetro aku ngene. Oh nek wasange iki gari gonge kene dhewe. Apa aku kudu diseseli dhuwit men cetro. Buci Sesi Deman anggitanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar Jawa Timur. Lagune sik langgam akeh dangdut dan seterusnya. Aku manut awu ya, Mbak. Kamu dulu, Mbak. Iya, sing tua dhisik. Ya, sing rumangsa tuwa. Mbak, ut ut. Sing tuwek iki iki lho. Sing tuwek sing mentelung ngalor ngulang kan. Luweh becik patenono. Nembang pepisah. Oh.
Mana? Mm-mm, karo diseseli. Iya. Tegese diseseli maca. Ora iki seselane ning kene iki. Oh iya. Seselane sepiro cilik po gedhe, Pak? Pake nanya. Pake nanya dong. Pak Wario. Wario. Utawa Muryadi. Muryadi. Nyuwun Kutut manggung kalian Kopi Lampung dari Lampung Tengah. Terima kasih. Matur nuwun. Kanti cehno tresno 500.000 rupiah neng nule glundung siji. DP-ne 50.000, berarti sik kurang pira. Ae mbuh nggih Pak. Ngambaken matur nuwun. Nggih, pokoke sithik ditampa matur nuwun ya, Mbak. Lah entuk ngono iki 200 ra entuk ngono. 200 iki. 50. 200. Siji, 50 tambah 50. 100. Tambah 50. Tambah 50. 100. Alhamdulillah, suwun nggih Pak. 200.000 aja 50 to, enggak boleh gitu loh. Ya nek iki 200 nyotokno hem aku. Urip ana 8,8 ribu. Seselan ki kowe. Oh, langsung kok ya. Heeh, di. Yo. Ha kok medhun. Mau 50 saiki pira, Dik? Ketok eleng dhuwur sing ngonen gek medhun. Ora kuat nanjak. 8,800 pun gitu. Dalang bade nyuwun langkam wuyung sing nembang bak mega saking kula Rahmadi Hotel. Apa? Ontel. Ontel ke kembang gedang. Remat Bandungan RT 01. Bandungan. Bandungan ora Bandungan. Bandungan ngono kuwi. Bandungan Bandungan RT 01. Nggih, mangke apa lagune? Anu wuyung. Nek sing seru. Nek muni wuyung sing cetho. Wuyung. Nah kok ndak darani Nyidam Sari. Atuh. Tak dikira penyakit ya.
Are, Mbak. Yo. Urip ana kutha siji. Nah nggih, tunggal mboko tunggal to, tunggal mboko satu. Satu. Siji mboko tunggal. Apa sampean rada rene kok ndak kesampluk Pangeran Beki rada maksi. Pangeran Beki. Ya Bapak ya ngersake ngunjo apa? Heeh. Teh, kopi apa susu? Aku ke wis tuwa. Ngono lho, tekan ini. Nek susu teh ya, kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Iya. Tempel jahe iki apa? Susu jahe. Oh, susu jahe iki matur lho. Nggih. Ki pun jan sinomane sigap-sigap. Nggih. Sukses, Pak. Ya, matur nuwun, Pak. Pun disendikani nggih menika pun sideman saking Pak Gatot Purnomo. Nggih, dawuh malih. Nggih, niki wonten gubuk asmara saking Mak Supre sawere mau 100.000. Niku wis nang kene. Nggih. Nggih. Saya ajen di Pinang Gori riyen pundi? Wow, Pinang Kang. Kuyung niku Pinang Gori. Mega kuwi mong. Nangka, nangka iku padha gori. Lah bener Pak, tak tak dukung. Nangka padha gori nang. Ning yo mosok terus diganti. Nek min berarti nek pidhato kae minangka sesepuh ngono ya min gori. Ngono. Mulane aja nyepeleke wong tua. Wong tua ki ning dino nomor 1. Apa ya? Agek pidhato wae wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana wong pidhato wonten ngarsanipun bayi-bayi ora. Setuju aku ora setuju. Apik wong enom bangane wong tua. Weh pengalaman. Sei weh apik wong enom tepan, Mbak. Apik wong enom setuju aku ngeles aku. Manggis ki nek enom sepet. Manggis nek jambu mente nek enom kecut. Ya. Pelem nek enom marai lara weteng. Ya. Aku takon ya. Nek mangan pring do mangan sing nopo tua. Saya enam yang mangan bom pringe kletakan, Pak. Ayo. Syukur kowe kon ngletak. Ayo kon ngletak. Bilang nome kok. Eh, bapakmu ki wong kudu rayap. Ki wong dengge. Bener Elisa lho, ya. Lah yo atas yo kletak mosok kleping. Ning eneng sing enom ro tuwa kecut ya neng. Apa? Apa? Mesti arepmu ni kelek kowe. Kok wis dijawab? Eh, iya. Kewan ana lho sing lahir percet ki langsung tuwa. Apa? Apa, Mbak? Ayo, nek wedhus kae percet ngono cempe. Cempe. Nek sapi percet ngono pedet. Heeh. Iki sing percet ngono langsung tuwa ana. Apa, Mbak? Uler jaran. Lah kok iso? Ora ana kok uler belon niku ora ana. Oh ya bener sih. Ya jaran. Ya. Ya, heeh. Iki ana gubuk asmara, gelo ya ana, terus tembang kangen ya ana. Nggih, sinten iki? Wong dawuh. Nggih. Sing ngersake tembang kangen mau, Dik. Nggih, saking Pak Surana Bekasi iki ngersake duet Mbak Elisa karo Mbak. Lah. Pokoke anakku sing loro ki kon nembang terus. Lah iya no. Lah iya. Lah sampean kon ngopo terusan sampean? Tukang nyimpen endi enak ora? Wis tak simpen dhewe. Awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dhek awake dhewe malam hari ini. Wis tandon kok karek golek padasane. Lek ku ngragati kecilek nganti semono kuwi entek pirang yuta. Nah iya iya Pak. Iya Pak, nggih Pak. Kowe mangan sedina ping 3, kowe adus nang terminal ki 2000, mongko kowe sedina ping 3 mongko pirang taun kowe? Kok dadi eta? Ora yo dipengke lho. Turu nang anu bayar pira kowe? Nang aku. Pae nggo bapak wis. Iku ora nggo gamelan to, tuan joget aku. Iki sing tembang kangen ki sik. Sawere 200.000 niki ya kuwi transfer, Mbak. Oh nggih. Transfer sapa? Genae lho. Saya yo ditopi dalang payu kok ora. Benbengi mayang kok yo. Ya ya ora apa-apa. Karena rezekine dhewe-dhewe. Lah iya to. Rezekine wong ki wis diatur, berarti ora usah dadak neko-neko sing ditampa ya kuwi rezekine nek sing ora berarti kudu rezekine. Saiki prinsipe ngene, pilih
pilih nguyak rezeki apa diyak rezeki ngono. Nah, aku yang nguyak rezeki endi? Iya, santara. Ana bawane ora iki? Ana bawane ya ora apa. Pelok 6 tadi kuwi. Heeh, pelok 6. Anu wae pocong kebersihan. Oh iya. Kira acarane bersih. Bersih. Desa. Bersih salah rasulan, rasulan. Rasulan. Kira, Dik. 200. Resik iku pokoke nek pocong iki mburine resik iku pamane nganggo buah-buahan iki ya padha wae. Pamane jeruk iku. Terus blimbing iku. Heeh. Lho, sendene ngakon apel. Apel mau. Kabeh ta. Beda. Wong jeruk-jeruk kan resik iku. Jeruk iku. Apel mau. Apel ni. Apa tak kok rawani? Kocok. Lah apa temen tak umurine. Pahit Mas, telu, jero lu. Lah ya wis pacitan komplit, kopi komplit. Wah, pacitan isine warna-warna, ana lemper, jatah. Wah, lah iya, niki malah gandeng lemper iki mau aku takon. Piye, Pak? Kae mau ana piring. Heeh. Lemper iki isine 5. 5 lenter. 5 lemper. Kuwi nek dipangan loro isik piro? Isik 3. Wo, ya goblok berarti ya. Lah bener to. Lemper 5 dipangan loro. Sik 3. Aku ra sik 3. Nek dipangan lah kuwi ndelalae ora lho. Ya kae bapak. Aku ora takon lemper 5 nek dipangan 3 isik piro? Loro nek dipangan nek 3 lho. Nah, nek dipangan lah kuwi ndelalae ora. Lah aku ki mangsuli sing nek dipangan piro? Lah aku mangsuli sing tak. Lah nyelke yo. Ndak bapak kok ngerti kok wegah lahir yo biyen. Apa nek gemes aku? Oh gemes. Heeh. Sayang aku. Gemes pengen ngopo? Meluk. Ora. Lah. Lah wong putuku wae tenan duwe putu 5 ki kabeh tak kudang ki do mecicil ora mecicil ku siji. Lah dikudang kok malah mergo gila karo aku. Nomor 1 tak kudang mecicil, nomor 2 mecicil, nomor 3 mecicil, nomor 4 mecicil. Lah sing nomor 5 ora mecicil ki lek ngudang ki putuku tak kurepke. Mola. Kita gemes kita. Ayo. Ayo. Wes, Mang. Melu sabyan tuwa. Program pemerintah sayakti. Kebersihan, ketertiban, dan tindak no. Nah, mangga, mangga, mangga Mas Kimpo. Tembang kangen yo. Yeah.
ya. Jan, anakku teng grincek aku seneng iso. Grincek piye? Ya, kok teng joget apik to teng. Wah, dasare awake cilik-cilik, luwes-luwes. Cilik ora mbok pakani to, Pak. Awak dhewe ki lahir precet kon golek pangan dhewe. Lah kowe ki anak tak ujo. Ketujo. Nyambut gawe sak karmu, mbah-mbah ngomong so golek pangan dhewe lho kurang kepiye aku kok ora nyetakeng. Jenenge ra tanggung jawab. Yes, matur nuwun pokoke wong cilik karo lemu gedhe iku ora mergo kurang mangan. Lah mergone lho wong cilik ra mergo kurang mangan, wong lemu iku ora mergo kokean mangan. Nggih. Wong lemu iki mergo kokean daging. Lah nek nek kuru mergo kurang daging, kurang mangan. Iya. Arep mangan sedina. Lah kowe mangan ping pira mau isani mbah ibu nyatane ya ora neng ketoke. Ketoke nek reti ketoke sesuk-esuk mbah. Nggih niki wau menanyane pamundutan. Nggih. Terus wau ngoten pamundutan ada disinggani napa mboten apa sesuk wonten malih monggo. Ki men disinggani karo Dik Mega men jumeneng sithik. Iya, ayo. Kanca-kanca Sepati sa. Jeng dalu kagem Mbak Elisa, Mbah Waloyo, Mbah Uut, Mas Da, Mbah Uut. Mbah Uut. Jeng dalu Dedek Mega. Selamat malam Mbak Mega. Oke, ngaturaken wilujeng jeng dalu iki kagem warga masyarakat Slametan. Nggih, Slametan. Slametan. Iki isih enom lho kita celuk Mbah. Mbak, Mbak, Kakak-kakak. Mau muni Mbah. Wis diganti kok. Dongake warga Slametan ben nopo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng acara tetep mulo desa lho didongake pangajeng-ajeng opo dadi diabote j j pangajeng-ajeng ya ya ya. Kowe mau lemu ngomong antrang artine beda. Nggih, mugi-mugi warga Slametan mriki tansah guyub rukun. Amin. Rezekinipun lancar. Njenjang nanggap malih. Ya ora sesuk ya pirang sasing kasek. Nggih, ngoten maksude lho, Mbah. Ora ngono. Jane entuk ulem aku. Ulem apa, Mbah? Ulem wong ewu. Ora. Mbah. Iki lho, wah, iki kon nganggo caraku Pak nek ewu. Carane jenengan pripun? Carane jenengan. Bathi-bathi anger men otakku. Lah piye carane? Aku ewoh nang ngarepan tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Heeh. Wis ditakoni apa? Heeh. Ajeng jagong pinten, Pak? Tigang dosa kono. Oh. 30 kono. Jagong pinten, Bu? 100 monggo. Ya Allah. Nek sing 100 iki buah iki bangsa melon, semangka, anggur. Lah nek sing 30 iki blimbing. Jondrong, ceplukan, duet. Oh alah, ya teneh ora didahar. Weh, lah ngono kan sing satu iki ditulis silahkan menikmati. Silahkan men, selamat menikmati. Sing 30? Tak tulis duga, duga. Menune apa kan, Mame? Ya macam-macam lah nek wong jagoan 30 iki nggawa anake telu. Bojo laku ya waduh mlebu iki aku. Aku nelpon sing jaga prasmanan. Iwake delikna le, aku ya. Ya Allah, ya Allah. Jenenge ra niat, nek jenenge niat ki ya ewah ya jago sithik oke iki kabeh ki disubya-subya ngono lho Mbah jenenge tamu ki dihormati kok. Lho Kang, Mbah mu cethil ngono. Wis tau ewu tenan lha aku ki ewu arep munduk aku ki nek jagong ya tekan ngendi-endi nek ada ya 15. Dadi pertanyaane ki sesuk arep mbok sumbang pira wis genah saiki. Jagong pira iki? Ben ngerti. Piyai ngendi kok gak piyai kene Mbah? Piyai Slametan. Uduk. Oh oi. Wong nek munjung kowe tenan nggon aku punjungan sedina 5 6 ora tak pangan kok. Lah. Tak baleke jagong iki tak gowo. Oh. Lah nek dipunjung 100 nek ora dipunjung kan 50. Lah tak gowo tak baleke. Arep jamur ke yo men aku ngene cedil ya Mas.
kok ya jenengan ki betah nggih bapak ngeten iki. Wah, tenan anggere wah ki manut aku contone aku maune mung duwe kijang. Terus bare wah ki rontong. Tak kira tukang lapansa. Nggih. Mas Dan iki kan nembang napa? Lu wuyung ya, Mas ya, Dik ya. Miki mau wuyung ngono. Terus iki ana masuk saking Pak Bambang Sulistyo ketua umum Senawangi. Sukses selalu Yusuf. Amin. Sak rombongan matur nuwun derek bingah mugi warga selamatan kilor tansah pinaringan berkah sami guyub rukun makarya ugi gesang sesarengan wonten ing bebrayan ageng matur sembahipun nyuwun bajing loncat transfer 750.000 nggih. Nggih, wau nggih wonten pamundutan Mas. Endi cempolok saking Pak Tukiman Polowijo paring Semanu. Mau nyuwun lagu apa nggih? Lali janjine kalian pepele. Oh iya, kuwi dipinangkani sing lali janjine iki mumpung ditindingi pelok. Oh nggih. Ya ngono gek do lali janjine. Kan enti kowe nduk cayu. Lho Kak, kon mesti karo bapak. Bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek nek ora iso ngadek tak ewangi. Sing penting. Oh. Sing penting ora kepet-kepet. Ayo. Dibawani Dik Mega. Ya. Ben komplit kok ya umur aku. Minggu kang tak anti tina iki bawane nyemoni aku. Lah apa? Aku janjani sesuk nang pasar malam seprene nganti pasar malam pindah ora. Ora apa-apa. Nyemoni jenengan ngono ta, Mas? Heeh. Pak Eko di? Wow. Pak Eko? Oh nggih, teng pundi Pak Eko? Nek mboten peke wah nggih, nyawer. Pak Eko Mega ngijin-ijin lho Pak Eko, izin lho Pak Eko. TU sekolah kula Mas. Oh, TU ya. Nggih. Heeh. Au. Anane bicara sa Maya. Nggih, anak terus anak lo sing barep saniki teng Polres. Ha karepmu. Kok ngono ta? Neng bangsal nomor piro ngono neng Polres? Pintar kelek alasan. Ha iki nadane Maido angger ngono kuwi Maido. Rapopo ngandaran angan duka aku wes ora Yeah.
kemauan ai. Ai. Ai ki sapa sih? Ini lho panggilan sayange Mega yang Mazda. Ai ki. Ai ki kaya nganu ke lho, Mbak. Oi. Ai ki iki lho. Tunggale ki pas mau. Ya tak kuwi lah. Beda to. Ya apik-apik. Terusno. Ai mu lho kon ngewangi. Ai ki iki lho ki. Ora. Ayang ngono ya maksudnya iki. Ha iki ayang ya. Oi. Nah, ayang iki lho, iki ayang iki ireng-ireng iki ayang. Elek banget le jelas Elisa. Wah. Piye ta aku kan sa persepsine beda-beda. Lah ya ning nek ngarepe piayu kae aja ngono kuwi kok. Lah kepiye? Aku men cetokke. Urung. Ai ki sebutan sayang. Oh, sayang ya sae ngono kok ai. Ai ne sapa? Odo ai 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 ai. Maksudnya I love you. Ai. Oh, lah ngono ae kok ngerti basa Inggris ae. Lho, lah aku ki nggon aku ku cah Inggris kok aja meneh. Ning ngene Mbah, nek wong bahasa Inggris, wong luar negeri iki mah ora ngerti matur nuwun dinge ngono ki ora ngerti matur nuwun. Wah, apa iya? Nah iya, lamun ini thank you, ora iso nek kon mulih matur nuwun. Oh, bener lah. Dadi ora ngerti matur nuwun. No, no. Aku ya gumun kok turis cilik-cilik kaya saka Inggris yo pinter bahasa Inggris ta. Padahal sare wong Inggris. Asal daerahe kok ya. Ya, ayo. Jan-jane kowe neng. Lo. Alhamdulillah tak kira arep ra sempak mau kepretane mau. Eh. Kompak. Sempak ya apik wis pendemu ngene karo. Ya wis. Alhamdulillah. Kompak DL sempak. Heh. Sempak ki opo? Emang kompak tok iki ki lemes. Kudu sempak semangat dan kompak teng teng. Oh. Semangat dan kompak sempak. Oh. Sokor-sokor sempak teles. Heh. Semangat kompak anti males. Oh. Mak teratap aku. Sempak. Mbok yo aja sempak terus mbok katok keproh ngono. Pinanggonmu ta, Pak? Wong aneh-aneh ngomong kok. Singkatan lho, Mbah, singkatan. Weh, kowe aja kebut-kebut terus kok pulen lho kowe suwe-suwe. Gak sego. Lah subuh. Wong ngintip wong. Iki ora kebut-kebut. Kepet-kepet. Bus. Lagi nih pakai Mbak Elisa. Kepetan. Nih wau pun sendikane. Pancen nyuwun ngapunten anakku ku sensitif tok slemang-slemang nek karepe iki ora sarune aja dianggap saru pancen isane ngotro anu ngono. Ngono. Kaya sampean kira yo kleru-kleru. Iya. Ora wong tua ki cok meleset. Nggih. Matur nuwun pun di sendikane ya. Iki wau sing saking Pak Bambang Sulistyo. Nggih. Ketua Umum Sinar Wangi ngersakaken bajing loncat. Sampur-sampur. ₹750 sing minangkani men Mbak Niken. Oh nggih. Iki anakku marep muni lho iki mau jane yo Nan. Muni pripun? Iki lakone anu lagune bajing loncat Pak. Aku ku sing loncat gek kowe. Aku wis bisik-bisik lho mau. Wis arep ngono kuwi nek. Ora apa-apa. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken sepak tinggal jaga-jaga. Selamat malam Budi Niken, Tante Niken. Selamat malam Mas Da. Iya, malam juga. Iya. Kok tadi banci toh? Iya. Enggak apa-apa sekali-sekali gini lah apa-apa. Nek bablasan ramari lho. Enggak apa-apa. Arep banci omongane wedok kan nek watuk ya lanang padha. Apa iya, Mbah? Lah ya.
Nek kebablasan apa-apa mengko malah aku payu. Kok jenengan apal men karo banci? Wah, yo. Dosok ngono kuwi. Anakku ki mbiyen mbuh lanang mbuh wedok jebulane wedok kok kuwi aku lingkungane teni iki wis rada gedhe iki barang nek kuwi wedok ki. Lah kok iso? Lah gelungan. Ora seperti telok saka gelungan. Lek tak gumune iki anake Mas Sulis kuwi. Napa? Ana cah lenang to gek putih ayu kae gondrong mongko rambut yo dawa. Tak takoni mau kemana dek, cantik banget udah mandi ya. Aku lanang Mas ngono kuwi. Wih, nenek-nenek sing ngelarani hatiku ya, anak sing ngendang ya Sulis anakku cilik kaya cah cilik lho karo aku. Aku jedul. Eh, malu ya. Orang nganggo mbah, orang nganggo kepiye. Weh, walu ya, gek muni karepe karepune. I love you. Asyik. Jenenge tah cilik kan yo urung cetha nek ngomong ki. Lah iya nek yo aku yo ora telek, aku yo. Ayo karo cah cilik kok yo emosi lho. Ora emosi wong aku yo meng ngomong ketelek kok. Muni ayah I love you yo ayah asu. Lah mau dhisik dhewe, weh, walu ya. Asyik. Orang apa pembahas yang kancane aku teko itu diasok-asok ke ya. Ayo iya baju loncat harap nanggu bawa orang yang bawa apa banget iya sing demong kompak. Karang iki ana pojok kene ana Mr. Bean demong. Terus ana. Kok Mr. Bean lho. Gagal. Mbok disawang. Kayak upama awake cilik ngono jan Mr. Bean. Terus kena cilik Mr. Gandeng kae iki Mr. Bom. Terus ana bayi tabung ngono demong. Sapa bayi tabung? Kuwi tane Mr. Bean kuwi. Terus apa togok yang demong komplit kok togok nyaron terus komplit cak bilunge ya nyaron terus kaya no Michael Jackson nyaron ya karo Nurdin M Top ya nyaron karo si kaya bensine Jalan Kapas kaya ya nyaron anu mekeng kaya mekeng. Mangga Mbak Niken. Gua langsir. Pa. Mas Ayu ki wekan anu sapa to? Tak senengane ngono lho. Karo semplok. Sen, hati hangat.
Kondi pinangkane. Ayo bintang tamu iki do nanti to bintang tamu. Aku anto apa jenengane? Chat chattingan dari Kades Paris ko Magelang. Oh Pak Ari. Pak mau minta sambung wanci dalu kondi pinangkane. Pinangkane jenengan diko Mbak Eliza. Dari Magelang, Dik. Oh iya, Magelang. Sapa kuwi sing njaluk Magelang? Pak Pari, tapi ra ono popone nek ya ora mesti to ya popone ono popone iki ra mesti ono popone mergane opo-opone kuwi mergane sing jenenge opo-opo ra mesti ono popone. Ora kudu ya lho ya sing jenenge Siti iki. Kok malah mbok cetak-cetakne piye ta? Ora ono popone mesti ora. Sing jeneng opo-opo kuwi rong mesti enek opo-opone. Mulane nek dinek ya opo-opo aja mengharap nek kuwi enek opo-opone. Ngono nek ya opo to kuwi. Ya kan di menikah ya pokoknya ini ya doa baik dengan wong seni sentuhan rohani duit ini nomor walu likur apa sih orang dusun selamatan ini yang penting paset dulu wah wow, leres ngono duit gue rasa dipikir saya mikir rak saya nganggap ngomong-ngomong kode karo sampean saya mikir panitia duit ini nomor walu likur paset duluran nomor siji mergo kanti serono paset duluran ison wah gue duit gue mau duit ku mantel lah nek ora ngerti kowe kudu sedulurku ora tak ngai duit lah yo ya sing jenenge wong urip ki sedulur karo duit ki padha abote wong nek aku kelangan duit karo kelangan sedulur tenan aku trimo kelangane engkok dadi nek gese ora loro-lorone dipinangani berdua yo Mbak dipinangani berdua pakai bawa ya pakai bawa iya ini kancane ki sukron suwanto ki aku bawa iya bawanya yang lo suling aja ya. Iya. Iya, Dew. Iya. Iya. Apa sih jado-jado ki apa sih? Senatian to iya suarane ninggal mbokne kok ninggal mbokne iki piye lho mbokne iki suarane sengak kok oh beda jadi padha jane aku nek nyanyi ya ora pletetot pletetot kok aku nek ngomong nganggo nyanyi wae yo ya ora apa-apa malah nek kok ketok manggake wong nganggo nembang ya kowe arep adus ya nganggo nembang ngopo-ngopo nganggo nembang men kesuwen perasa kinggang sa rikma lalu jembak mbak ngepek ya dek sing cetot bengundang mbak Yune kok sembrono piye ta jenengane aku bebas wae karo adine ki ra apa aku ameh takon kok mbok jenenge mergane ngopo sih udu ya no uut uut apa kita nek garwane Joko terus uut kae tak uut ngono lani maskang gemesake medok kamu enggak? Oh medon sih medon lani maskang gemesake suarane gemesake suarane anakku loro ki jan alus-alus kaya bar diayak sing nemu mboke kaya pinter men sih heeh jan mbok ngombian ki mbok jamune apa kok nglairke gurung kaya ngono yakti pengen tak tembung neng kakungmu dan lilo mesti ya pak
bareng kakung mutani lo mesti serane sing ditembungi wong di bojo lah ya. Oh, mulane kok ho-ho. Iya ki lagune Pak Sukron ki kok ngono kuwi kabeh. Gandeking pang grehito dimeng neng angen-angen nangele arep omong wuwus tuh ngomong ngomong wuwus ki ngomong ngomong nyangkem nyangkem yen rino banget ngelang kera ganti sambung kumong wanci ratri karya usada anggota gerong anu gerong goreng tak omongi nek gerong itu sing bener wedo ngeyak lah kepripun lah pun bener to yuk yuk rumah itu yo kok yo kabeh kok ngono ih oh lah karepmu ki do kepiye itu ayo Kang Mas Kang Pra Bye.
kelon. Lho engko gelon pisan. Ora nak. Nek pisan wis mari ya ora usah dipendhokke pisan. Oh, maksudnya pisan iki sak langgah metok. Ya. Oh iya. Enggak apa-apa. Mendah boyo. Pinangkani sendikani apa jenenge iki sambung panci dalu. Nah, iki mumpung isih pelok dadi to. Iki mau kae banget sing pelok sing dipinangkani ya karang sing deneng tembang-tembang ngono kuwi kae pelok. Larase. Ya iki mau sing ngersake gelo iki mau supayane dipinangkani saiki. Ha iya. Aku mambu pop mi kan. Aku ya mambu pop. Elisa iki kok seneng kaya mambu apa? Lah mau rong bakaran ditangani aku sok ngompak yo. Dadine mambu pop mi langsung. Sapa sing mangan? Pengumuman panitia. Nggih. Telah hilang pop mi 2. Menggarek ambune. Tolong yang menemukan dibawa ke sini. Ana gelo men dipinangkani karo Mbak Saras. Mbak Saras. Ono gek duo padu karo Mbak Elisa. 008. Iya. Cepat iki, Mas. Ketara jaman tuwa. Orang sing ngedram ki sing dirungokke ki bangsa Power Slave ngono-ngono kuwi dadi bangsa Avenged ngono dadi ki nek kon ngedram ngono apal metal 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 oh iya yeah. Sapi metal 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 padake sapi sapi metal kok ireng lah ya jembar nyanyi iki yo sapi kok ireng ngono lah iya toh wah Elisa lho eh ora do ngomongke kok ngono kuwi kae iki Mas Sulis. Mas Sulis lah sapi. Metal mau lho, Mbak. Lah iya nek lho kowe ngerti kono kono ya ngon 1000 ya kok iki Mas Sulis kok metal. Nah, nek wong iki ora metal. Apa, Mbak? Ya gedhe ngono wae lah. Lemosin. Darakku artikan. Lemosin lho iki malah lemosin barang. Ya. Iya, ana gelo, Mbak. Saras. Nang ning bawane ora ana gelo iki, Mbak. Mboten. Oh ya, nek ora ya ora apa-apa. Nek ora ya berarti mboten. Bawane dolan. Heeh. Langsung ayo, monggo Mas Kimpul, monggo Kang Mas. Monggo, pun selirani nggih. Mengke kula nggih, monggo.
Aku loro cilik-cilik dok, mau goyang apa sih ini kejenengan dok? Pargoy Thailand. Sarikap atau gentok atau gentok atau gentok gentok gentok. Tanggoku ki ya dong, ngono ku ne wong iki lemu-lemu banget toh. Ya terus. Dadi ngene iki ora nggo gamelan ki muni gluk-gluk. Kone dhewe ta. Wis sing muni ngono gluk. Ora gentok nek goblok-goblok. Gimana no gamelane kok rumangsaku kok eneng musike aku. Enek pargoene eneng jatilane ya Pak. Ya jatilan mula jenenge jatil iki soal wedok kabeh. Ya nek nek lanang. Nek lanang ya reok. Oh iya. Utuh kae. Heeh. Iki mau ono anu to Mbah, ono panyuwunan apa? Apa? Nyuwun kan kon fragmen. Oh fragmen. Iya. Fermentasi. Pemainnya telu iki. Ramen ketapro. Apa ya, sing kato? Lakone apa? Lah gandeng wedoke loro kek. Sopo iki? Apa kowe iso ngetapro? Anu ngetapro. Ayo iso to ya, Mbak Tama. Oke. Wah, oke. Slendro apa pelak? Pelak wae ya. Sak karmu arep pelak racing. Fragmen apa niki pamundutan iki? Anu wae. Apa? Kowe dadi wae to gek kowe piyungan. Piyungan. Heeh, arep ya cok lewat piyungan padha wae. Piyasa. Kuwi critane pripun? Wis ora, pokoke kowe kakak
Adi sesuai karo dapuke iki lho, Kang. Nganggo bercinta karo iki ta? Bercinta maksudnya ini percintaan ada romane. Kowe kok iki tak ngurung ora gelem. Engko nang njenengan nguya-uya wae ta le puyengan. Gek ora gelem. Heeh nek kok anggaran nang 500an gak gelem. Alhamdulillah ngono lho nek ora gelem. Apa minak gocing? Heeh. Dadi wae ta sapa? Wis pokoke engko sing tak undang ya kuwi. Oh iya. Para pamirsa kagung saha putri, para sederek, para sedulur sing kebacut ndek rasa dhuwur. Matur wonten ngasanipun para sutresna budaya Jawi. Wonten ing kalodhangan menika badhe wonten pagelaran toy petilan. Nuwun sewu sampun ngantos lentu petilan. Ketoprak nggih ing judulipun Minak Jingga Gandrung. Kabeh sugeng pamirsani. Semangga. Totok totok totok. Ciut. Suara apa tadi? Cetut. Rekata jemblem. Pokoknya kok di legani wae, yo di legani wae. Saya wis namune di legani wae. Walah suarane jadi Dayun, bapak netul kiem. Dayun. Kowe tadi Dayun. Aku kepengen ketemu karo calon grawaku karo aku kiai waeto karo buyengan sing wis cumondo ning taman blumbungan blambangan blumbungan blambangan lurae blambangan aku ora iso muni blambangan kuwi katerusan kene iki lagi niki wis doneng kene calon bojoku waeto karo puyengan auto iki piye to iki dhewe tangan ana sing kok nek ora masuk ya aku lunga jeng dipati niku kok sapa teng mriki niku pripun niki nggone lha kowe calon bojoku kowe iki calon bojoku wis tak sengker 3 taun suwene kowe kudu gelem ngladeni karo adipati Blambangan Minak Jingga ngono wong ayu walah kok arep ngunekke apa mau jenengan iki ngunekke mercon boko siji iki piye di kowe ora sah meri engko kowe sengkeri wis PN kabeh aku ora minat kok ya karo adikku wae nek gelem ora men rata tak umani sithik sithik ke ora sah ditutupi piye di kowe gelem aku gelem ngadani nek ora weruh wujudmu ora apa-apa kowe karo mungkur wae aku ya kene kene wong ayu nyaket to kene aja nenek bemek bemek eh aja eh? Aja bemek bemek aku ngemek ngemek kemek ngemek kemek dok walah adikku nih iya rati kaya sapa paragone liyane ngono lho gegere anget ki apa ndroke oke kok kaya padake pitik lho pitik semene iki Raden pon dahar dereng nek ngundang aku adipati aja Raden adipati iya wong ayu ababmu kok mambu hamburger obat dijajake aku aku mau ngomong jarene aku ababe mambu pete neng aku ya wangsulan aku mangan sate wedhus eh wedhuse bar mangan pete mulo manut to karo adipati kowe dadi garwane adipati kepethak anu kepenak kepenak aja gelem to dek aja gelem aku sing mbakyune wemo lho mosok kowe iki luwih ayu mosok gelem karo kaya ngono iki awak dhewe kudu gelem mergane arep njupuk sing jenengane godhowe si kuning iku lho dadi ade kudu gelem nek engko dilelo-lelo wong ayu langsung kuping ra iso kuping aku duwe godho gedhe wong kene wong ayu kowe manut to karo pon kakang aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa lah wong mlakune wis pincang kok tak slemplang ngene we pincang ki nek mlaku nek turu ora turu meneng wae ning yo piye yo
Wong nek ra cinta ki ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona yang mandang memandang wajahmu yang manis. Aku kok kaya bimek-bimek apa to iki mau? Apa kurang cetha meneh tak balenane. Ora dimek-mek ya dadi kudune penak kok iki mau ting cerkit ngono lho. Kok suwe-suwe kepenak. Kowe kok malah mancing. Dadi malah nyandi to. Tangane ora seko nek wis kesel ge aku ngono. Tolong. Kowe harap nengen. Karo awas awas awas. Kene. Wis to kene to wong ayu. Manut to kowe njaluk apa tak turuti. Watono lan njaluk sandang pangan. Lah piye to? Njaluk ora eto sandang. Kuncine wong urip kuwi kuwi kok. Kuwi lho dadak ngene iki. Oh, iki iki gati kae musik mlakune ngene. Aja jing ala ala aja jing. Ayo nduk. Aja jing. Apa nek kene yo. Engko jejere ladrang jejer loro ladrang aja jing. Iki iki mlaku ning karo tawa-tawa. Tawa apa? Tawa mlaku. Mlaku kok tawa. Wong tawa kok ngene iki sing ditawake apa to kok? Banyu mentah. Ora usah dadak kondrong, bangke amun awon kemit. Lah ya cetha to jeneng Dipati wong ya. Pancene pon dahar dere. Monggo Darien. Andulang kok mbok jejelke ngono ta, Nduk? Kowe kok gemati temen. Ngento, sananu diparani. Kowe nek ancek-ancek ngono ki kepiye? Kan ora gatuk nek aku ancek-ancek kan ora gatuk. Aku ora gitu. Makanya aku ancek-ancek. Meduna. Meduna wong ayu. Lemper enak ora? Lemper enak to? Ning isih enak lemperku. Mula manu. Piye nak ni yus karo adikku wae nak adikku gelem gentenan wong ayu. Ah iya ga pokok iki wong tresno nek ayu iso dipaksa jeneng Dipati nek jenenge jenengan milih mawon gek mengke tak tembungke sing pundi lho kathah Piyayi Putri teng mriki sing penting aja wong loro iki. Eh nek gentenan ki leng ayahe kepiye? Lah iya ya Dek, mosok ya. Piye leng arep bagi kepiye nek gentenan ki? Lah kuwi ra pinter-pintere aku. Kowe manuto karo aku, kowe mikari dalan loro miliyo, aku dadi bojomu, apa kowe dadi bojoku? Lah padha. Padha wae ora nek pilihane. Kowe malah kaya cagak gendera. Ya ya Dipati. Piye iki? Carane melarikan diri saka kene. Ora iso. Ya di nganu. Cepet tresno. Karek didonake. Oh. Nek ora gelem tak pek tak drukunke. Pring kuning tugel pucuke. Apa kuwi? Turu miring tugel pucuke. Kene wong ayu. Aja mangkat to, aja sok. Semangat ya Mbak Yu. Jenengmu Minak Jingga. Iya. Kuwi enak artine to? Hah? Miring penak jengking monggo. Aku dia mau kayak ngono kayak dijejeli gas. Nos. Manuta sana pun dong. Ayo diadepi bareng-bareng.
Niki ngerti napa? Nek seko kadoan apa ya gado. Ana troko calendra. Piye aku manut karo kowe. Kula gelem dadi bojone sampean. Lah ya ngono lah ya ngono. Wes enek syarate. Syarate opo? Ning mlakune aja ngono kuwi. Ora ngene sing jejeg ngono lho sing gagah mosok ya ngene-ngene. Aku wis kebacut sing dadi keluwes aku iki kaya ngene iki. Aku arep maju ya pincang, hatret ya pincang. Manut asan pundha. Kok lapar. Aja mepet-mepet sik ager-agermu. Wong gak ager-ager wae ora kok ager-ager. Klopo. Aku seneng aku. Kok rada sengir. Kok tak kei apa? Ya apa-apa lah. Keserilitan apa? Kok eneng rambut. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong ayu. Aku kepengen kowe duwe atur kowe semaya sesuk apa kapan aku kepengen mireng ke wong ayu wae to karo puyengan ngene wae awake dhewe pengen apa ngono to engko njuk kono men lunga gek awake dhewe mlayu ngono piye setuju yo Mbak Ayu. Oh iya aku nek omong kepet-kepet ngeten Kanjeng Adipati kepiye wong ayu kula kalih adi kula menika purun dipek bojo jenengan nggih ngeten syarate nggih apa wong ayu nyuwun ditumbaske apa mi ayam kae tak tukoke apa kowe njaluk apa tak pundhutke aku ki wong sugih kepengin sate kari ngawe kepengin sego kari apa kepengin wedang kari ngundang kepengin susu kari mencu kowe mah kok kari mencu jane sing tak pengen ki namung setunggal apa emek-mek sing joto apa emek-mek sing joto nemek-mek sing joto senjata oh ngono ala ndelok ngono lho nyilih dela ya ndelok lha nek senjataku ki nek aku ora bubuk angel dijupuk. Oh syaratnya kudu bobok sih. Heeh, wong ayu. Oh alah, lah iki aku mau. Tak turu. Wis tak ombeni. Wis tak ombeni. Obat tidur kok. Tak iki nang mencret. Turu maksudnya. Iki aku tak bubuk aja do rame. Nggih, ya. Kanjeng. Gol.
ngimpi nonton sepak bola. Pon sare dereng. Wes. Kok semaur. Ketoke wes turu lho. Digolekin ayo iki ta. Godhoku ndi godhoku? Godhoku ndi? Nggih. Iyo antuk kurang anyar. Terangane kowe nyebrut gadahku. Kurang ajar kok kurang anyar. Eh, wae to puyungan. Entenono, tak tututi kowe wong ayo. Eh, mekaten menika kula wau sedikit pen anu apa pedilan ketoprak. Lakon minat. Alek iki godone. Nggih. Oleh matur para pamirsa nggih ngeten iki wau nglin menangane pamunut anu pamunut. Wah, jan batoban. Sampun sulangi panjenengan pangapunten. Mbek anu Masda sampun ya. Ampun. Ampun. Nggih. Kula pamit napa pripun? Lah nek niku perkara niku jenengan urusane panjenengan nek niki kula arep neruske lakon sik. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten pokoke ana paribasan, pokoke tuku dawet ki cendole pati monggo antum slamet bengi iki jeneng mentah rasane ora lagi sekarang berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Lan nderek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, bagas waras, rezeki pun lancar nggih, sedayanipun warga masyarakat slametan. Kula tutup kanthi maca pat candang gula nggih menawi lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan to tak kira. Nggih pun nggih, matur nuwun. Mbak Lisa. Makasih ya Mbak Lisa. Sang soyo talu tararas abyor sorot lintang kangku mata tete sonyo matya ratri umreng gandaning pos pita ong garang gimaneng utiani sang dwija para mrengeng ngersawaning madu pranta manungsung sarining kembang